Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Eka Yunita, absen 11 saking 11 MIPA 5 SMA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati, Ibu Guru Basa Jawa lan rencang-rencang kula ingkang kula tresnani. Saderengipun, sumangga kita sareng-sareng ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang tasih maringi kawilujengan dumateng kita sedaya saengga kita saged kempal malih wonten ing kesempatan iki. Shalawat saha salam mugi konjuk wonten ngarsanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bekta kita sedaya wonten jaman ingkang terang benderang. Kepareng wonten ing kesempatan iki kula badhe ngaturaken babagan narkoba. Saderengipun kita sedaya sami sampun ngertosi ingkang namine narkoba. Boten tiyang enem, boten tiyang sepuh sampun mangertosi narkoba. Amargi sering diberitakaken wonten ing TV. Narkoba niku obat ingkang saged mbahayakaken lan saged nyebabaken tumindak pengonsumsine mlencong saking kasusilan lan saged mlebetaken marang penjara. Tiyang ingkang ngonsumsi narkoba niku saged ical kesadaran lan tumindak anarkis kadosipun begal, mejahi tiyang lan sanes-sanesipun. Ingkang luwih bahayananipun narkoba saged nyebabaken pangonsumsine kecanduan. Menawi kecanduan sampun berat, saged nyebabaken pangonsumsine niku pejah utawi meninggal. Tiyang ingkang ngonsumsi narkoba niku saged sinten mawon, boten pejabat, boten artis, boten sugih, boten miskin. Pramila kanthi mekaten, monggo kita sareng-sareng nebihi narkoba. Upaya-upaya ingkang saged dipuntindakake inggih menika setunggal, ningkataken keimanan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih, ninggalaken utawi nebihi kebiasaan supados rokok. Nomor 3, ati-ati menawi milih kanca. Nomor 4, ningkataken kegiatan ingkang positif kangge ngisi wektu luang. Nomor gangsal, pemerintah kedah damel aturan lan sanksi hukuman ingkang saged damel efek jerah. Langkung para generasi muda kedah berjuang saha merangi narkoba. Ampun ngatos kepincut barang ingkang bareng menika. Amargi kita sedaya badhe dados harapan bangsa wonten ing masa depan. Sakiranipun mekaten ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi saged dadosaken manfaat lan pebanget tumrap kita sedaya. Lan bilih menawi kula matur wonten kathah kekuranganipun, kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.